nek kowe diapa-apake, kowe tak tambani, nek kowe mati tak uripke. Oh nggih, manut-manut ora entuk males ora. Manut yo Gong. Heeh, ning lara iki, ora masalah. Duripke kok. Wis ngono yo Gong. Truk aku tak ambles bumi. Lho sik. Ki aneh meneh sampeyan. Sampeyan arep nambani aku arep nguripke aku kok ambles bumi iki lengku ngundang piye? Iki kira iso ambles bumi. Bagong kok gedhuk lemah ping 3 aku jedul. Oh, ngoten. Iya. Tenan lho? Heeh. Oke. Wis ngono ya. Ngopo? Ming jajal kok. Edan. Ya perlu dijajal ya, Tru. Heeh. Menek di ngonokke ra metu. Hati was getun. Kemringet kok ora ngopo-ngopo.